Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, gitu. Bayar listrik. Ya listrik. Nah, aku mek karo dikasihno karo Juwoto. Iki sing otote gede. Ya ora padha kok. Otot kekuatan ora padha. Salah. Ya, Pak. Mantap ya. Mantare Juwoto iki nek munggah mati nek medun muni iki apane, Bos? Iya. Kiritan. Ini aku ngarang kiritan soalnya digas wis telat. Ini motor dengan antara setelan Pas. Ya dek, terane ning njuru prik ngono. Nondan jadi iki aku meh mudah telo kerja bos kerjaan ora kerjaan jajan kerjaan. Ya bos ini tong rokok ya malum ayo rusak dong telo ini dia lah umbuang bos dong telo. Oke, jadi armek godhong ya cang. Nek jawan. Dong jati iki lho. Lah lah. Penting dong jatine kuwi kok. Kalau jane ngumentik wis kolege. Ngono kok kon. Montor sang geber-geber. Iki lho gemek akeh gini-gini. Ya tapi jutaan yo renek. Jutaan renek. Apa nih? Gemek kae lho. Iki ya. Ayo awake dhewe Wes sih. Jane ngentik leket. Leket beblek wala tak kira ngidul. Ya apa kae. Ya. Oke bos, kita sudah sampai lokasi. Enak sini pelaju. Gak enak. Dulu. Iya, nang Ciang. Saya terus kayaknya kita cowok cilik gitu.
Ini godongnya ciaknya atau hijau? Bos terone bos, godong reneng loh. Mana pedati tangan? Ini karena bujut menyok ki. Tapi kena obat, ya? Iya nih sini. Ayo salam aja ya. Salam aja. Ini cuma uang terus ya. Kesapa tak ya? Tuh Pak motor berapa ya? Ya kan gimana mulai nggak ngerti. Bingung gue batore. Apa saya? Iya lah. Ya kok malah karo. Oke. Sebelum menu untuk menu hari ini ada lumayan dilasari sak toh. Yo. Dasakin. Lha apa toh gurimu ga? Mau dibuka langsung. Lho. Ala apa-apa ngomong pangan awet dhewe. Engko bleduk tok. Ojo ngengkel lho. Sing ana telak pite lho. Nah, bos. Nah, ngono yo ketok yo. Nah, wes ngono wes. Wes karek kono piye? Nang. Entah iki lho nang kresek. Ini. Jadi ngantuk aja. Lombe nae to ju. Wong ana jombe nene lho, ngontrai ombe. Kaya aku lho. Bos makan. Aku boleh sedenan yo. Dia, tahu nggak? Mau ngaret neng? Jadi ini yo. Ya iya. Berapa lek? Kena gedeng ya? Enten lah niki. Dulu. Coba yang dulu. Dengar ya toh? Niku ndek-ndek niku, njenengan purun. Nggih pokoke sing niki lho, niki los niki. Njenengan pocoke mboten ana apa. Nggodhong elek. Sak. Godhoke kerek nang pucuk. Capan pundi ya? Iya no. Wah, yo tanggane dhewe to, Pak. Ronan. Nyanane gitu ya, Man? Putulan SMP ngalor. Apa namanya pre? Pre ayam enggak? Jadi kulon gimana? Kemai kulon. Oh main tidak juga, main bola. Itu enggak ayam. Papatan kuwi to SMP kae ngulon, kok enak papatan terus minggu ngalor. Oh, alah berarti ya Kulon cu. juga ya. Wes dadi pocok ya, sing penting aja sing ana aja sampe teko kae. Sing iki. Sing iki medhun ala nang pocok iki. Terus. Apa ta? Anu. Supra ta? Dan RT Supra ta. Ibu Dika. Mau sarapan? Nah. Kopi iki lho, kopi. Wes sarapan sik. Oke, Bos.
Pedot di tangan. Apa ini Ji sini? Iki lek ngaret piye. Drone iki. Awal sampai belum tahu. Aku pengen kilo munggah. Iya aku iya. Kopi bega Jajal kan didandang guri karo di anu. Katanya nyurung. Ndang to dijagani. kok apa jenenge? Spesial aku. Nyono lho. Ngaret kok kene. Syarat kalah. Kalah adoh. Iki lho. Nggih. Nggih. Nyono iki. Ya minggu metune. Metune rono lho. Oh enak. Eh, Oh enak. ya enak to. Allah. Lah sak gede-gede apa? Telone wong tani ya ngono kuwi, Bos. Kok mene-mene. Ya Allah. Telo kadung kena obat ya. Model kerak-kerak putih. Alah ya remuk to. Kene lho Kak, ora sajadah. Wong engko mondoke ning kene. Gitu kandhane bener sak. Ora sak-sak ra apa-apa mesti junjung. No bos ke makarya golek rezeki. Sarjana berkah Gusti. Gitu golek teng. Kalau tak kono nyaput kalau lambe. Ya ngono kae to njaluk es kalau njaluk es wong jam 09.00 kok njaluk es lho. Kita songo jero. Aduh. Mana di piano wae sing anu. Lah jam 09.00 njaluk es. Es yang keberat awan kok. Udah kalian menduran kena bos. Oh waduh meneng gini. Enggak. Tak apa-apa iki tak sertifikat kok. Ada teman. Wis gak betul tuh. Wah iya, terus ana dika. Kalau digedui. Telo iki ketek. Gowo jadi sak kok. No bos. Kim telo takani wae dika Joto. Kale wombo bon kisar rono. Kebon karo dibabat. Ndi? Apa kono isine? Kono. Yo. Apa ndelok? Heeh. Kono kene? Nyempluk kono. Ayo. Oh. Oke ngono bos, absen hari ini iki aku sik bergawe ning Bon. Tugase lek iki. Lek. Oke, ngono ae. Pokoknya terima kasih yang telah nonton videoku. Video berikutnya. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.